Aku kira pas tangi turu meruput ubah-ubah. A few minutes later. Satu sik, raup sik. Well, 75 years later. Oh iya, weh, andukmu mandi mandukmu. Aduh. Oh, gini. 15 minutes later. Wow. Sopo yang muncul celak aku? Wah, nunggul. Wah, rene area medua tak mau. Wah, nunggul yang dhuwur momor ora gelem celuk. Peh, medun. Ora kenal. Ya mau medune liwat kates ngono. Ngono muenek wit mu. Piye panggul. Ayo, dah. Sik sandal. Ayo. Kalem ae wis, yang penting teratur. Yo, kowe. Yo, ngapain iki? Aku tengok-tengok dhewe TikTokan delok iki ya. TikTok modern saiki. Semua lusat tuh. Kopi apa? Dikala serumutan mari ubah-ubah. Mari mbah. Oh. Piye sumel lae pena apa-apa iki? Oh, piye penak. Kontrak front duwe, pena penggawean. Donga ndak? Donga. Amin. Tak amin. Ya Allah, Amin. berikanlah hambamu ini uang ya Allah. Amin. Suwek ke Allah ya Allah. Amin. Engkau tak plaster ya Allah. Amin. Amin. Ya kan. Plaster lagi tuh kopi. Piye kan? Aduh, ini piye? Nah, kasih ini sawah kuwi panen. Tak bener nek kancane ape manen. Mana nopo? Manen suket. Saiki suket kuwi panen. Larang to. Payu tak dol suket peser dolet payu. Payu piro? 1000.
kayumu soklek ya. Wis njaluk pembaruan lho. kan iku. Ngarit. Ya kowe dijak bareng-bareng, dijak makan bojo kok ngarit ra gelem. Ojo. Anu e mancing. Golek Golek pakai lawuh. Iso-iso, ngetanget. Ngetanget. Oke. Anget-anget. Oke, siap ayo mancing. Anget-anget. Anget. Ayo. Tapi ora dipancingnya. Santai, Bro, santai. Saya doi punya. Enggak. Sumpro. Duwe doi. Heeh. Doi Yo. mantan. Yo. Heeh. Bersender di esok pagi hari membuat cowok. Masuk. Rimek. Boh, Ye, iki pancingmu. Pancing apa iki? kitekmu. Aku. Wis mbok batek di kitekmu. Pancing apa iki? Kowe mari ketak gawe mancing bajul. Apa nek bajul kok? Iki mari tak kei iwak tak untel-untel. Mbok untel-untel. Ayo mbok pancing bajule. Oh, kena. Bajule tak iki lagi jeblek-jeblek. Muntel-muntel bajule. Terus piye budal iki? Udah lek. Ayo, kadal mangan katok. Sik. Kadal mangan katok. Budal tok. Ayo OTW. Sik tak data HP sik. Nyundang. Iki dan terlalu Loh. teknologi. Pancing, makan. Sik tak nang sik aku. Koyo berarti tuh daging iki. Oh, tuh daging. Wis los rek sing nyolong. Tidak tuang koni kok lulus temen. Ayo budal. Jangan ayo. Ayo. Budal iki ning sawah iki. Heeh. Ning kali ding kok ning sawah. Kadal mangan katok. Budal mangan katok. Budal tok. Budal katok. Ayo. Oh iki pedamu iki. Heeh. Nah, ini Lamborghini. Lamborghini. Ayo. Nih, guys. Wah, kuat ya. Atrete ngene iki. Wah. Atrete. Sip. Enek sandine iki lan Pak Peda. Wah. Aku sandiku ngene berarti. Ayo. Kira mut ya. Yo. Pancing tali. Anjir, belum. Weh. Tanggalku pedot. Udah, bedes, benes. Wirkane wis wae. Beh, piye to ya Pak buat templungi? Apa? Ulane tampar aku mau ulo tampar. Aku Beh, goblok. Terus balik. Beh, Radio mancing wis. Balik. Go. Kenapa, Hud? Heh?
Kena apa? Tiba le iki lho, Lon. Iki lho sing iki lho. Iki. Oh iki luwara iki. Iki. San poh iki suwek rene abuh sesuk wis. Abuh. Mok-mok. Rek gawe video. Kembloh-kemblohan. Mantap. Jangan lupa apa? Subscribe dan komen di Leaks to Men. Ya gini. Jangan lupa subrek. Subrek lek comene malah pede sing dicemplung niru dong. Sampai catu koyo ngene lho, Beh. Garai pedae gak jegur, garai pedae gak jegur. Jeger ban ngarep tok. Sampai catu kok ngene lho, Beh. Tema ono ra subscribe kowe. Heeh. Oh wego banget kowe. Awas. Oh, belku melor kadang. Sesi penjeguran yang kedua ini. Woi. Good. Sikilku kena riuan, guys. Hah? Sikilku kena ri. Gak Itu aja dibudak ki, woi. Aja dibudak lambimu reget. Lambi kaos. Wis lho di balik layar. Ayo, ndang menek. Usah. Syuting. Cepet. Syuting episode piro iki? Video. Ada. Jangan lupa sabrek lek cumin. Subrek. Iya. Iki lho rek soro ning video rek. Sitoke manggul, menek genteng. Wis Beh. Awas lek ra subscribe kowe.